L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi dins Surinam. Pemerintah Suriname memutus akhir rombongan utang songko kontraktor lokal. Negosiasi babakan rombongan utang antara ni pemerintah Suriname lan kontraktor lokal wis lengkap karo sukses. Pengusahaan wis nekani ono dina Senin tanggal 23 Agustus ono Kementerian Financial and Planning ngerembruk marang urusan utangan. Kanti coro sukses, rombongan utangan bisa dibenar ake, lan proyek-proyek bisa diterus ake. Asosiasi Sina maringi sokongan sepatu anak-anak lewat SOSAFO. Asosiasi Songko de Suriname Chinese United Association, SCUA, ono dino Kemis tanggal 19 Agustus tahun 2021, maringi sokongan sepatu kanggo anak-anak tining Kementerian Sosial Saken. Sokongan sepatu kanggo anak-anak bakal disembarake kanggo wong-wong lan organisasi sing wis ana ing catetan ana Kementerian SOSAFO. IDB nyagui pemerintah Suriname bakal dibantu karo US dollar 570 juta sakjroning 3 taun sing temeka. Kayata IDB menehi ngerti sak mesine pemerintah Suriname ana taun 2021 bisa dijagakake US dollar 150 juta. Sumber daya dening US dollar 570 juta kira-kira SRD 12 miliar iku kanggo kawe membantu kanggo bangun lan reformasi tining ekonomi negara Suriname. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi dins Suriname.